Kemek apa ini? Ini mas, mengapa kita? Gila, ini untuk orang kibrang kau ini. Pitek kau tau! Aduh! Gepiye? Apa yang kau ajar? Nah, kita perlu jadi adalah penampakan ini kayak gini karena bakar aja ini bakar sampah lho. Bakar sampah lho. Bakar sampah aku rasa sampah buat lagi hei ngawur aja sampai ini pun gak jomangan tenang kok halo yo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lagi kita super masalah jalan jauh jauh nih, oke bro lagi awet bakalan gawe apa? Ya apa mas apa mas Eno, yuk berdua bareng yuk gawe ayam kaleng, jadi filosofi alam kaleng neng tim super ini adalah apa mas apa? Ayam klarifikasi. Ayam klarifikasi kui yo ayam klarifikasi kui sih membawa tim super sukses dengan saiki. Amin yo orang sukses sama diri ini yo iso lagi berproses berproses bro yo berproses ini nemok no konten emang sih bener-bener konten apa mas ayo? Nah, konten memasa-memasa sih bener-bener konten sih harus enek nih tim super iki. Jadi ya, Dewi udah bilang kui gue ayam kaleng itu terima ayam kaleng apa deh gue? Ya ayam. Kayak kita juga kecap dari blue band, kecap sih terus siapa mengelola? Soalnya kan awal mula masa-masa. Oh iya, awal mula masa-masa tiga awet Dewi bakalan gawe kui meneh bro dan awet Dewi itu bakalan dipangan neng gene, masa juga neng panggung berbeda. Ya, beda. Eh, kita pun juga ambil. Tahu kan? Ambil sama tahu kan? Bungkong bukan? Iya. Lali aku. Aku sempat. Jadi kan gini ya bakalan tiada. Abah Dewis masa ayam apa cak? Kaleng. Ayam ini ayam apa cak? Ayam horen. Ayam kampung le. Ayam pitik pu putih. Nah, jadi ngono lah. Jadi langsung saja bro yo. Kene masa-masa ala iki. Apa lek jenenge kok mau ngapa tau? Ya Pak, lo jenenge opo sih? Aku iki mengantisipasi lho. Langsung nanti maju ngene lho. Langsung yo. Masa-masa kita mulai. Kemek apa ini? Ini mas, mengapa kita? Gila, ini untuk orang kibrang kau ini. Pitek kau tau! Aduh! Gepiye? Apa yang kau ajar? Ya? Lek, nambut aretnya lek! Gini lek, gatau kental ini lek! Ganti kental apa lek? Ganggu mawon nge! Kok iso? Wah, yo! Yo, yo! Aku yang agak sadar! Kau! Dek, cek! Lek, ini lek, kental sini lek! Ayamnya mesti ketok-ketok! Ganti lek kentalnya deh! Iya, baik! Ayam potong klarifikasi! Ayam apa lek? Kali oleh bapak. Terus ini gak apa-apa jenis gue dilebok-lebok nunggu naik wesa. Oh, no. Apa? Kato ini. Entah iris sih liatem separuh mah. Ini pak. Membakarnya. Kayak wadih ini apa-apa panggung bisa tuh. Apa kayak dengan ini? Yuk. Nah, kita sembari ngentani apa bro? Mau cari bumbunya. Kita tips nyiap no apa? Biasa, sambal bawang. Tapi masih kayak aku aja nih. Jule ngawur. Dan aku tuh ngerti kiro-kiro, malah aku kira ngerti. Oh, iya. Kita naik, tapi spiro. Itu berapa? Sampai kapan pun, boh! Ngawur, aturan bro. Ayo, gambang gorengnya bro, ini enak nih. Tuh.
bisa tangan saja kan aku tuh keteluan. Iki kan pomong kene ape, kene sing meneni. Yo, iki pacar yo. Ale, nah. Kena. Nah. Napa? Tapi nek kan brambang goreng mari kanker wes. Ngamur kok tenan malah iki. Ya Mas Ing. Alah yo. Kok kono kok kene Pak, Pak. Kemarin kono kok lho. Kecap le mari sel kanker tumbuh. Kepun kono lho, anjir ngono. Nah, ngono lho. Mari. Lah jeneng rene wedi kowe. Aku sak iki rene aku. Lah iso lek iso. Nah, jadi tak boleh nona bro. Bro, P, Brambang goreng di blok. Kebetulan, kerjaan dia nggak saya nona. Belajar kok. Apa itu kok? Ini jalan yang jauh, Pak. Bisa ada nih. Iya. Enggak, tapi zaman ini kan pecah pacaran. Cah SD, cuma ini. Cah SD pacaran. Pecah-pecah saya ini, Pak. Bapak Menteri Pendidikan nggih. Niki bocah-bocah sane iki niku SD SD. Mboten sekolah malah dadi pacaran. Nggih, saestu niki. Nek wae jengkulan video niki bocah iki gelek pol. Angger mbok video tak antemi. Dhuwure sak galon lho padahal dhuwure. Ayo. Saiki lho dhuwure lho. Sak galon sak tari lho. Pacare sing ijo iki mau terus sing bocah nangih. Sing kuwi. Ya persis lho. Yo. Persis pelak. Dhe mbok iki gedhe sing wedok yo. Iya. Anjay, tenang-tenang ini juga playboy. Ya, itu skillnya dikom lah ya. Tom, Tom! Kom! Tom, belajar ini mana cak. Bro, saatnya melat-lati gini. Enggak mas, apa dang? Besok mulai oleh. Besok lagi, bro. Ini bayang langsung dilepon, dibuakar. Mas. Eh, makan bro, Mas. Nyalak. Yo, kan dong, kok cukup, bro, nyalak. Berapa? Iya, berapa? Ini semanggota, bro. Tangan yang sundul cukup lagi, bro. Iya, bro. Bus, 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 bus. Kok bu? Pilih. Dan. Pilih, pilih. Ambil, ambil. Aja cerita dong. Boleh. Dia ini. Kira pe kali ini pe. Kali kecil apa gede? Gede. Kamu di kantor di kantor. Kemarin kau nolbe. Kau saya dari masjid. Yes. Udah mengurangi apa? Ben kita mas cemas. Nah. Wes yo, kono kali. Mbah iki kalon kaling hatari, Bro, yo. Iki kok kene Mas Napa iki digolekno teman. Iya, ojo. Iya, aku tidur bekas kandel. Eh. Ilmu tuh di leng-leng. Ilmu de lu. Kon iki kon guru di ngene. Iki Roma. Roma. Tunggu ini aman. Hatari kok Roma. Ini guru Roma. Ini gudung ini oleh. Kan harus misalnya aku sekarang di dunia. Waduh. Kalau aku put. Mungkin pembahasan sinabut-abut dulu ya. Meninggal lagi. Nah yuk. Wes. Wes. Ini dikacapnya saiki pungku. Saiki ya. Saiki lah. Saiki bisa. Kok tengah jalan. Neh paling. Tapi nah. Enak. Kecapnya hadiah ae. Gak enak kecap. Kok enak. Ini sehingga aku jenang aku ae. Oh lelah. Wes. Sehingga ini gak oke iso saja. Ini ganggu ilmu. Ini kok Itali. Wes. Wes nih kakeknya. Oh, saya iki lu bumbune yo rung buka iki ya, Cap. Tapi ini memang. Wes pi. Wes yo. Sing yo. Wes. Tapi ini jadi, tapi super. Yuk. Langsung aja di.
wis. Sontange Mas Dim. Wis kira apa iki? Iya metu. Eh, sontange diganti wong akeh lho. Wis lho. Bleki watu lho, klar watu lho. Wis. Pak. Iya, sing. Wis, wis kok opo kuwi? Bos, ben. Yo. Wis. Ih, wah, iki koyo ning anu, Bro. Koyo ning pedalaman iku lho ya. Yo, yo, ngene lho. Wis ayo dibakar. Ayo lo, coba ini, mengendali api. Mengendali api. Demi nih lo. Ini deh, keren no. Kayak cacik jelik malu. Nah, ini perlu jadi adalah penampakannya ini kayak gini. Keren bakar lagi. Bakar sampah. Bakar sampah itu. Bakar sampah. Jadi kayak gini ngewangi resik-resik ya? Iya, betul-betul. Tolongnya cakup-cakup, berdi aku pe. Kamera anyar kok. Aku ngelakung-ngelakung ini kan fokus dewe lho. Ki fokus lho. Ki senak lho. Alah ya. Tangan cici ya. Lagi. Biasanya nguntar-nguntir-nguntir-nguntir lagi kameranya anyar lho. Alah ya. Alhamdulillah, ngono ki mah. Iya, alhamdulillah. Berarti ki pekerjaan em tangan em ki bergak keringin terus lho. Nguntar-nguntir lensa. Kurang sampah buat gitu. Kan sampah wae mah. Di. Ini mah kok kareng ngopong pasti yo langsung mah. Bengong aku ro. Sampeyan mung gak mangan tenan kok iki. Kok kok gak sampah le. Wawur. Wes lek iki kan pecel pong lho. Ngare timu. Dak kira ora. Ngare gede. Subuh terus mau gopong. Nah, pas aku wonge pencinta alam, eh namun anak suket-suket gulma ngono. Suket gulma kok timpi. Anak walang kayu bro, aku demo orang itu bro, ini masuk lah kayu cak. Paling kok, impune bro yo, walang ini yo. Impune bro, walang. Impune bro, bayang ini kayu berapa bro? Masuk yo, oh ini mah apa ini? 3 juta. Apa? Mangane uang. Ya tapi gini apa sih yang orang ini? Apa dia ngopain walang kayu? Tapi kayu nih sing payu, walangnya orang payu. Yo, bisa kan dijok? Pakai orang kurang apa? Bebo bok sing globek kurang-kurang ambil le. Le, apa yang dipke putet ding. Api le gile. Di putet neh di, tak putet neh cah. Lah. Tim sik ore neh adepno kamera kok. Tim sik. Sik gembok kok saya tim sik. Kurang banter aku rungu. Kalau nyekli anu gak disungkine ndas so sirah. Latihan ngidup bayi le, sobe nek duwe anak. Bayi nek ono gedene. Kene lho, Cak. Tak ngono lho. Ngono jarene kok candeso. Candeso direpune pecah. Candeso lek aku le. Ngawur. Biyen gaweku ngarit niki Mas, cuman yo luwih. Biyen ni rong pikul niki lho. Ayo. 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 Kok diutar-utar cah kok kameranya kok utar-utar-utar-utar. Yo. Ya iki bro iki awake dhewe karo apa jenenge enteni bekasé gosong. Yo awake dhewe anu dhisik. Yo. Kok lepak teko. Pak teko le, Ro. Kuwi yo kesuk tepi Pak. Eh, saya langsung aja kekilin. Ya udah wong ini pokoknya siaret dulu nih cocok ya. Mau kekilin aku. Iya, kan boleh ile. Oi, coba yuk, yuk. Yuk. Ki nama-nama hewan yo. Yo. Kayak motor ini aku udah pernah cek lagi tempat baik kita. Capek lah. Dikit lele arek. Ye. Kan bisa lu bapak. Jangan sih. Dikit le, Pak, saya mendek. Ya anu kamera oleh. Lo. Ye. Bila. Ada siapa tadi? Re, Angre. Oh. Enten loh. Duture sama menuk lu. Bisa menuk lu. Tapi enten. No. Pas ane ku arang wel. Dina sate no apa peniki ambek. Peni duit. Oh. Ya ya ya. Ngopi ni sapi no apa? Sapi. Sapi. Ya. Telu. Tiga ya. Buaya ni. Loh, kok yo anu? Boten kurang. Semantan. Boleh kena telu. Oh. Ngori. Hah, ya tak kinten kok. Temen ya yang anu purun tuh. Belum, dangkele lho. Ya dangkele. Nggih.
Depan lek atus atus. Ya, sik, Bro. Nggih, monggo, Pak. Sapi telu, Bro, Pak. Sapi telu, Pak sebagai tukang arit dan aku sebagai anak wong arit. Outfit-e bapak kuwi walaupun koyo 60 sampai 80 juta per sapi. Iya, ganti totale no. Per sapi iki nek 20 juta itu juga gamen-gamen awak mbek wong arit ya, Dik ya. Oke, nak terima gawe kamu seminggu ora metu ke salon ya. Tek ya, ya. Wong arit iki banyak. Walaupun nek ngarit ngarit pura-pura. Pura-pura pi malah bayarane per senti. Yo, Bro. Kanggoku. Anu le, tukang las ning isor laut iku lho. Yo, Bro. Pi bayare per senti. Nah, ukur bujangka sorong. Ayo. Ayo langsung kok. Abis 5 jam. Gosong le. Nek iki piye lah kira le. Piye Mas, sing rasa melok sih gobong. Lebih. Yus kok sak kamera ku ya Mas Cici. Piye? Wis kok sah wis ayo. Wis mateng kok. Mateng wis mateng. Wis gosong. Gosong wis mateng lagi. Iki lho bro, gosong le. Hah? Gosong. Wes ki wes. Wes sih Mas aku wes. Wes sih. Wes sih. Piye? Dari kotong. Dani yo. Ning. Ning. Hoi. Kene. Kita tau ngemping ora iki? Ngemping? Tau ya. Tadi bro iki apa golek? Godhong gedang. Godhong gedang sing gak suwe. Iki ya. Tapi 6 tau. Coba kelo, Pak. Iki. Kelo, odo-odoan. Iki lho. Yo. Ini ya. Iki ya. Yo. Loro iki. Iki apa loro? Loro. Iki ya. Yo iki. Sing tengah, Pak. Iki ya. Nah, yo wis wis. Tak kene jujur lene ne. Wis jun. Apa amit lek yo iki. Saya saiki langsung rono. Yo iki anu bro, wayahe awake dhewe gawe iki. Sik, tapi kan mau awake dhewe apa jenenge madesan gak sedo. Iki enak tebak-tebakan. Yo kok yo. Lah iki pitik komot. Komot le awake iki apa to jenenge drabek. Drabek iki wow. Ayo. Yo. Ayo. Drabek sekolahanku Mamat Diah Bian. Yo sip le. Genem genem ora di drabe ni ben. Nyek. Yo sip le. Berko bro. Wes le. Ayo. Aduh. Ala surprise. Gosong le. Gosong terus. Ya Allah Gusti. Le. Aduh. Wah le. Aku. Eh. Apa be? Apa le? Aduh, jangan ganggu. Yang itu sapunya jangan ganggu. Kopi celah ya. Aduh, lu gugur suwe. Noh, gimana ini? Aduh. Apa tuh? Wah, udah mikir apa dia? Orang ini orang Islam yang tahu. Ayo, Pendel. Eh, tak antus. Ah, mas, tol. Ah. Bro, guys, mateng, Bro. Yo. Tapi wis mateng yo. Mateng iki. Wis bro, guys, matenge wis merata iki. Wis mateng. Ya, ngono. Sik capek. Eh, diumbas no. Apa? Wis mbah burung kuwi. Mbah sik le, mbah sik le. Tipak tokore yo. Cepet. Wis. Masih cok. Aja. Coba goreng apa nang kono ya? Eh. Nang kono ya. Yo wis gampang kok kayak ngene nah. Nah, jadi caranya menakar ki kosong ini bro. Jadi awet dewi tiga ini. Duh, kicap sih le. Kicap sih le. Wes tau kicap sih. Baik, kak bener kisah ini. Kicap sih, kicap sih. Iki sih, iki. Iki sih. Enggak terus di opio opio ngono kan berotot berkedut. Oh, lah di opio opio berotot. Dah seningsan berkenek no cak masuk kui. Bagaimana? Saya masuk. Kena bedong ya. Terus ki. Terus. Kagus sintuk. Pop. Di perdua e. Kurang lo. Kurang kecape kuno. Iki banyu perang. Gak usah, kan anune tomate semadu banyu. Alah bahaya. Bahaya iki lho tomat. Wes yo. Wes nok. Kurang e. Wes nok. Wes, lha iku wes. Nah, iki ora ngerti takarane asli kecap iki. Ini teko disi ambek aku iki. Aline lho iki lho. Wes.
mandu lila cari kita makan. Nah, ini Bro Yogi wis muatan perubahan selalu dan selalu yang buat kita gagal adalah kulit. Yo Bro Yogi, kita goreng dulu. Nah, iki koyo bule-bule pantai-pantai ngono lho Bro. Gosok. Koyo ngono koyo keripik iki Mbak. Kulite dulu lho. Yo gosok Bro. Padahal wis dikai perubahan sak menake lho. Suwan. Suwan iki guru-guru bapake nek mulu mesti iki. Yo ora lek masih samakan bapake tukang karet mau. Yo selamat. Kamu mbok tinggal bak kontek wersong jelas. Paling kene jebak dan saiki. Lah yo. Berdua kita mulai dengan Pak Cakdi. Iya Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Amin. Langsung saja kita potong satu persatu. Eh, saya grogi di orang ini lho. Eh, tapi usah langsung cocol ae lho. Cocol ae. Cocol ae. Jadi ini saya ngerasa no original lagi piye? Original karo ndas e seno. Ndas e jarine jare wong tuwa iki iso dadi Pak Lurah tapi aku wis tau mandes bolak-balik ora dadi lurah. Ora dadi lurah cekel lurah berdua. Aduh, langsung habis sang gitu. Ayo. Eh, langsung pergi. Jadi jumpa yang lele. Dari pangan rasanya kalau biaya gitu. Ah, eh, apa ya? Gede kok. Diri si lele. Diri si lele. Jembeng. Oke. Aduh, gosong itu loh. Tapi wae merata gitu loh. Langsung gi. Gosong mari kanker. Masuk mari kanker. Apa sih mari kanker? Gosong ngono ya. Apa sih kanker? Apa sih kanker mau dia? Ana nek apa jenenge iku lho? Original piye? Kacang kecap ya? Kali sing original ya, demo kecap tok, kecap ambek mentok. Matang itu. Matang. Matangnya lumayan banyu Mas aku. Yo, lek banyu. Kurang asin menurutku. Yo, kurang asin kok iki pancen ora asin kok. Gede uyah. Nah, gede uyah. Yo, kita coba. Wow. Nah, duduk dulu. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Halus. Ini matang orang. Matang gak? Matang. Ya Allah. Jogi aneh kok. Rasanya mau bubu sangit bro. Kayak ini melakukan masak pak, pak. Rasanya ini sangit. Sangit mergo sempakan kulit. Yo, daging jos jalan klub. Dagingnya terlalu empedu. Iki kok tolong. Tolong empedu. Tomat tambah lombok lu manjat. Sabar ojek ya Allah. Yo yo tok. Ayo sik tok. Ojek bet ayo. Yo. Dicocol-cocol. Bro yo. Pernah ke dhewe iki lho. Yo iki lho. Ning. Pas ae dumane lho. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Mantap, rasanya suaranya dulu gitu. Enak. Enak. Enak dagingnya enak ya. Dagingnya malah jadi empuk, Be. Empuknya Be, pas sana. Mas apa, Be? Pas kabeh. Emang nek kulit iki medhi selamatkane model piye? Maksudnya medhi masake kok ngene ya? Enak. Nah, tapi dagingnya aman ya, Bel? Mas jadi empuk, biasanya awet dia gak seneng daging kan, daging apanya dodo nunggu ya. Tapi malah enak bro, malah empuk. Ini lebih berhasil daripada yang pertama. Yang pertama kayaknya atas ya, men. Iya. Apa mungkin kayak pertama kayak kegedean ayam ya? Ora, kegedean gini nih malah kok. Iya. Gini barap-barap pokoknya nunggu ya. Nambah rasanya penuh? Itu jadi. Ini yang menutup. Nah, dagingnya bener empuk, soalnya ini dia ini gini nih memang gak terlalu gede. Karena ini semare enak yo. Iki lho bumbune. Iki kaya bumbu sate apa? Kambing ya. Terus ditambahi yo, ditambahi brambang bawang terus brambang goreng sing marai tambah renyah iku. Daging paling jurune, Bro. Iki empuke goro-goro pitik cilik le. Tor langsung digoro. Iya, tor goroke lagi anis ya. Filosofi ini ngono. Nah, rasane pecah kuwi. Boleh lagi gurih wae sumpah. Soalnya yo lagi bleh kuwi. Menurutku yo. Pitik cilik mang emang. Cencek nom. Cek nom sing boleh. Lah yo nek tak kenalan cek nom. Cek nom lemang. Wes langsung yo Mas Aing. Yo. Kaki Mas Aing, Bro. Wes aku Mas. Mir rupane tak anu ne. Kok gosongan banget ya. Wes yo. Lho Mas, kamu tak sisakno kudu sampean lho. Ada gini ae. Tapi kene gurine kene sampe. Ambil tak. Cuma nak sambel enak ya tanpa sambel Bro. Sing original. Original sih, wis nang tekin. Tuh belum. Nek kanggo aku rasane kurang asin.
Iya. Ya pura. Mangkok dek mangkok mangu. Dagingnya bu, bener-bener empuk ibu. Medu. Duh, ini empuk gua mas. Enak ya mas. Masuk enak kok. Iya, jajan lah. Soalnya enak leh. Bismillahirrahmanirrahim. Ojo apa jenis? Ojo uti sambel. Enak. Oke pedes kok. Ini. Iya iya. Oke. Tutorial mas. Kecap soal. Iya, tetep kayak berambang goreng ibu. Pedes. Jujur lah. Apa sama lo pedes mas ini? Gak enak. Ini colek kabel langsung pangan lo. Beri kita estetik untuk enak makan gini. Langsung colek kabel. Nah, langsung toh. Enak bro. Iya, jajal. Nah, colek kabel. Nah, ngun lo makan gini. Gulep-gulep no per seminggu lah di pangan mas. Nah. Dikerauin. Bukan waduh sampe disini. Kosong babi-babi malah. Yuk. Disesepi nak makan. Lah. Enak ya. Lah. Biar kan. Enak rasanya, bro. Enak kan, Pak? Bumbunya pas, Mas. Pas ya. Masuk iki. Pancen iki awake dhewe nggawe bumbu, bro. Kok iki koyo bumbu sing awake dhewe ning Bojonegoro kae. Kok biyo? Ya, Pak. Sing anu kae. Iya, ning Bojonegoro karo bumbu kecape kan yo. Anggo apa jenenge? Bawang goreng. Bawang goreng. Bawang goreng. Bawang goreng. Dagingnya empuk banget. Tak tunggu yo, iki ini enak banget iki anggo. Masya Allah. Kok goreng kabeh. Anggo anu lek. Oh, apa jenenge kerupuk? Bismillahirrahmanirrahim. Kim mungkin ibitnya perkara cilik lho, bro. Merasa sampai kos di rumah tengah. Iya, apa? Kemanggang ke jenis ini arahnya Jawa, jadi ini kemanggang ini, bro. Ibitnya remaja, no. Ibitnya ABG, enak rata. Nah, dan ini sih. Nah, ibitnya enak sih nom, bro. Dia bapak, no. Dia bapak, enak sih nom, bro. Tonton nih. Ibitnya. Ibitnya. Rahim. Nah, ngono lho, Mas. Nek lupa beke enak lho. Tujuh lho. Kerupuk ono. Iku rene pula ya. Kok malah man kerupuk? Ini piye kerupuk eti bang ayamnya gue. Sambel enak yo. Ki mbak, nek menutem iki kan selesai. Ini banyu apa minyak? Ayam iki. Lho, pitik iki minyak. Iki anu nih, Pak. Apa jenenge kuwi lho? Lemake pitik. Astaga. Bah. Nek ora mbok, iki pedese perkara nyemplusi lho, Mbok. Heeh. Enak bro, bro. Nggak bohong sih, Mas. Sing mari ngelepas lho, sambele. Ger. Ya? Ya? Wah, pedes bro. Berarti emang ternyata ayam kaleng itu ben nada ini kui matengnya padahal cek bingung. Iya. Iya bro, tadi ditelaah meneh. Bagian dodon jero iki orang mateng. Masa orang? Iya. Tapi nek terlalu suwe bereng sing jaba bosok Mas ini. Tapi jabane dodo iki mau enak. Wes apa jenis wes empuk tapi jerone tenanan. Merah kan. Isi abang ternyata. Apa nek bakar kudu nganggo apa? Wawor tok ngono ya? Iya, wawor tok ya arep bro. Soale wawor yo geni bare-bare terus wawor tok ngono. Mungkin anu le, iwake butuh dibungkus nek. Iya dibungkus. Olive oil apa pun. Enggo aluminium. Aluminium oil yo. Olive oil aja langsung. Olive apa le? Yo minyak ayo kacilek le. Minyak cacil enak bro. Tapi nek masane delok mangan-mangan ya bener bro. Ya jadi kesimpulane aja awake dhewe yo. Enak bro ya. Ya ditunggu awake dhewe iki sebenere gawe acara iki masak ning Jogja opo kangen bro. Ya bro. Lagi wae awake dhewe telung kota. Ya telung kota-kotane dhewe Tuban karo Bojonegoro wis di adang oleh PPKM. Ya berarti yo berdoa wae muga-muga PPKM yo bintang bar bintang bar awake dhewe yo orang mau ngawet dewe tok bintang iso turun meneh dan cah sekolah ngomongin mau nih. Iya ben orang pacaran aku juga cah kondok mau miris bro emang yakin bocah lagi SD iya bro bocah lanangnya bocah wedok ini dua cah wedok ini bocah lanangnya bisa pacaran
apa tak video ki kok malah seneni keluarga nih. Tapi apa tak seneni kok bocah kok yo apa jenenge nyolong ngene. Wah wah mbok video tak antem bi jare kono wae. Mas Eno oleh dong nyotrek. Iki iki opo kuwi? Aku nek miris-miris ku apa bocah iki apa gak sekolah kok malah nyotrek trek aku. Ayo. Kok malah nyotrek trek. Yo sing nelpon yo mungkin cukup semono konten awake dhewe. Kudaen awake dhewe. Terima kasih sudah nonton, ojo lali di-like, komen, subscribe. Tip super pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Super.